Salam tentrem rahayu kangge kita sedaya. Pinanggih malih wonten ing giyaran renungan padintenan Sabda Winedhar Sinode GKJ. Nderek pitepangan kalian kawula Pendeta Jaryono saking GKJ Ampel Klasis Boyolali. Kepareng kawula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedhar dinten menika Minggu 1 Juni 2020 Minggu Paskah kaping 7 ingkang sampun dipun racik dening Ibu Pendeta Wuri Ajeng Septianingrum. Renungan dinten menika kaparingan jejer paseksi amargi wahno dene ayat masipun kapetik saking Injil Yohanan 17 ayat 20 ingkang mekaten. Duh Rama ingkang adil, jagat menika pancen boten wanuh dhateng paduka. Nanging kawula wanuh dhateng paduka. Sarta tiang-tiang menika sami mangertos bilih paduka ingkang sampun ngutus kawula. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, menapa kita nate mrangguli satunggiling tiang Kristen ingkang ajrih utawi lingsem kangge nilakaken jati dirinipun minangka tiang pitados? Tuladha kemawon. Nalika badhe dhahar ing panggenan umum ananging rumaos lingsem nalika kedah ndedonga kanthi cara Kristen. Sejatosipun perkawisipun menapa? Kenging menapa perkawis ndedonga kemawon saged ndadosaken tiyang rumaos lingsem? Mbok bilih amargi ajrih menawi kedah nélakaken kapitadosanipun. Mila langkung remen cekap ndedonga ing saklebeting batos. Panci wonten saperangan tiang ingkang nganggep tiang Kristen minangka mengsah ingkang kedah dipun tebihi lan sak piturutipun. Ananging menika kelampahan awit tiang-tiang ingkang kados mekaten dereng wanuh kalian Gusti Yesus. Awit saking menika kedahipun kita para tiang pitados ingkang sampun wanuh kalian Gusti, sampun ngantos rumaos lingsem menapa dene ajrih, kedahipun kita saged nilakaken paseksi dhateng jagat menika menawi tumindak kita sami kalian jagat, kalian tiang-tiang ingkang dereng wanuh kalian Gusti, menapa bentenipun kita kalian tiang-tiang kala wau? Waosan ing Injil Yohanan 17 ayat 20 ngimutaken kita panci jagat menika boten wanuh kalian Gusti, ananging kita sampun wanuh. Mila saking menika kita kedah nggadahi sikep kados dene tiyang pitados ingkang sampun wanuh dumateng Allah. Tiyang pitados boten pareng lingsem nalika kedah nilakaken jati dirinipun ing pasrawungan padintenan. Kanthi mekaten jagat menika saged mangertosi menawi para tiyang pitados menika panci sanes saking jagat, ananging kautus ing satengahing jagat supados jagat kapitulungan rahayu. Mekaten matur nuwun, Gusti Yesus berkahi.